hujan. Biasanya ning kene iki rame banget. Wah. Hampir lah. Halo guys. Halo. Bos kok. Apa kowe? Halo. Pindah jero lho, Bang. Tidak toh? Ya pindah jero lho, sing penak lho. Karo ngopi-ngopi lho ki. Resik yo ne. Ah, ya ngene iki. Ngopi-ngopi lho. Iya. Wah, kopi entek kok. Diyane raimu sih sang ngomong. Ya, tuh dhewe. Ora apa-apa sangar kok. Guru. Kowe nopo ket mau ki? Bolak-balik kaya wong kentir asline piye to asline jujur. Ngene lho. Iya. Kowe ra kelingan poe saiki tanggal piro? Lah ngopo mangi? Iki tanggal 8 Syawal le. Esuke tanggal 9. Oh iya. Dewi biasane sesuke acara dhewe lho. Dewi acara sing gedhen saiki dadi ra ono lho. Lah iya. Ora sembayangke. Waduh, aku ora nyangka ya. Kaya tempat kono wae lho, biasane ning kono kae wis rame. Kae sepi omahmu barang kae biasane wis apa? Rame. Dewe engko bengi siap-siap saiki sebagai pemuda dia siap-siap dadi panitia keamanan, siap menyambut tamu yang akan datang lho. Saiki ayo mandi nang. Lah piye meneh to? Makanan ge kok ngene kok. Ki ono corona ini ora dhewe tok sing ngrasake. Wong liya do ngrasake kabeh. Atau kok disyukuri wae lah. ayo pancen lah. Ayo piye meneh kok disyukuri. Mungkin kahanan ge kok ngene to, yo ora piye meneh. Iya sih. Tapi yo piye yo? Blas belum pernah tak bayangke iki ngasih acara Awalan. tradisi ning dhewe sing digelar setiap setahun pisan ngasih dadi apa? Terpaksa dadi ra ono. Ayo mandi nang. Ayo toko sugri wae to. Ayo, bablas ono. Kan Jepang. Ya piye meneh kok disyukuri wae to, yen kanan ke kok ngene. Iya sih, bener. Mungkin dunyanya lagi merungsungi. Dia sedang memanjakan kulitnya. Kita ikuti dan nikmati saja. Saatnya berdamai dengan alam. Kita harus terus ikhtiar untuk tetap menang. Kita tidak boleh menyerah. Urip menang kanthi prasojo. Kembali lagi. Saya itu kita ambil hikmahnya aja. Karena apapun yang terjadi pasti ada sesuatu yang sangat berarti. You know? So, You understand? no Yes. beda. Blok. Enggak begini lah ana acara to ning dhewe. Oh. Wis penting ngene bae. Kita mbok gelo, saiki dhewe melu ngrameke acarane bae. Piye? Oh, yo. Heeh, siap yo. Yo masuk. Ayo, ora udat-udut wae. Iki HP sapa? Mas Rapek, Bang. Yo. Bar.